Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo sareng-sareng bersolawat sani Kanjeng Nabi dengan penuh ikhlas, dengan penuh cinta, dengan penuh khusyuk, dengan penuh perasaan, dengan penuh merasakan kehadiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua siap nggih? Sallallahu alaihi. Semua sik banter. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Anta samsun. Anta nurul fauqa nuri. Anta samsun. Anta nurul fauqa nuri. Anta idsin wa anta misbahu suduri. Semua sallallahu sing mburi bayo monggo sallallahu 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 alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibni Abdullah. La haula wala quwwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman bi qadri azamati dzatika fi kulli waqti wa hin. Rabbi israhli sareng sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani. Amma ba'du. Para kiai sedulur ingkang sumo rawuh ingkang boten saged kula sepat setunggal boko setunggal ingkang sangat kula takzimaken. Para gus-gus sedaya ingkang sami rawuh ingkang kula hormati. Bapak saibu sedaya tamunipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula hormati. Derek tanglet pun keduman tasbih sedaya. Tanggung jawab, tanggung jawab. Aku ya gumun kok, Masya Allah. Suwemangate saking ora entuke tasbih, wanake putune dieret-eret. Ya Allah, akhirnya kan gak mentala. Gak mentala dia. Masya Allah, akhirnya dikai bareng wis entek jedomoro blola blola. Dikai senek ora gelem lunga ora bingung ae. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kepengen entuk tasbih sedaya? Ayo ngeten, ayo buka mata hati kita, pejamkan mata kita, tapi buka lebar-lebar mata hati kita. Kita baca tasbih bersama. Yakin yang kau dapatkan ini lebih insya Allah. Tasbih ini masuk nong durun rulung kalbu. Di sini ada tulisan Allah dan Rasulnya. Di sini ada tasbih, ada tahmid tahlil yang membekas dalam hatimu. Pulang nanti barokah. Amin Allahumma. Tambah hayemi. Sing dagang tambah lari sih, sing usaha tambah hasile, sing urung dua anak, tak tunggak nusak berulan pitu. Sarang-sarang mau tasbih ya.
sing bawanten teke maca roh sapi bahwa Allah Maha Suci. Subhanallah. Walhamdulillah kita mengaturkan pujian puji syukur kepada Allah pada siang hari ini dikumpulno karo Gusti Allah nanggone majelis yang teramat mulia. Saya tadi sempat hampir 5 menit tak kuasa menahan air mata. Ndelok sampean kabeh lho tek kroyoyo teko nang ngene majelis niki ya Allah datang jari jauh sana. Anyep-anyep teko gremes sithik-sithik tapi niki alhamdulillah cuacane sangat bersahabat sekali. Insyaallah barokah kabeh amin Allahumma. Kula ndelok sampean kok terenyuh kabeh ya Allah. Ana sing ngontel, ana sing mlaku. Nek aku nunggu mobil rodok penak, waduh-waduh. Bensin-bensin tuku dhewe, mulai ora enak sing nyangoni, aku mulai jati sangoni. Ya Allah, alhamdulillah. Ayo bertasbih di hadapan Allah. Ini majelis ketika kita suasana kita tasbihkan, suasana kita solawatkan, suasana kita tahlilkan. Masya Allah, ini jadi apa ya gondo sumerbak wangi yang menet ison dodok langit siji loro tekan pitu akhirat tanjilur rahmah wal barokah amin Allahumma subhanallah wala ilaha illallah wallahu akbar wala quwwata illa billahil sallu ala nabi Muhammad. Alhamdulillah saestu bapak ibu sedaya sing hadir niki begitu banyaknya diitung kalih Bu Camat. Aku ya mikir kok Bu Camat ya sempat-sempate ngitung aku ngono. Alhamdulillah punjul saka 1000. Insyaallah barokah kabeh. Ya Allah, nang kene nang adoh kono ya selawatan gak entuk tasbih apa-apa. Ya Mbak ya, dada tangane. Waduh ya Allah. Masyaallah tangan-tangan jenengan sampeyan khutbiyati. Jenengan nyuwun kali Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah, khutbiyati. Ya Sayyidi, ho bendera kula. Ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Rasul, khut cepeng asta kula ya Rasul. Sabar nek budi cepeng astoni kali kanjeng Rasul Muhammad berkandengan berikan beruntun sahabat murun tapi-tapin beruntun tekan ulama para kiai kabeh insyaallah keselamatan ditanggung kali kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Bersyukur alhamdulillah nikmat sing luar biasa ini. Tapi maaf ini saya tidak bisa lama-lama saya nderekno dawuh Mbah Yeni kula. Nek awakmu ngaji awan aja nganti nglangkai beduk. Gena, hati. Wah, jam rola sih, sesuai beduk. Siap sedoyo, nun sewu. Ini nanti ada tarikan kotak amal. Siapa saja yang nanti ketika bersolawat sambil ngetong ngeduite, utawa kok sampan lali gak ngeduit nun sewu, jame keno, kalunge keno, HP ne keno, gih. Bareng-bareng siap, sedoyo nggih. Siap-siap, sedoyo merata kabeh. Aja kuwatir sing sampean dalke iki sampean dadi duwite sampean tenan. Justru sing sampean cekeli dhuwit, sampean cekeli terus kurung dadi duwite jenengan. Tapi ketika untuk menuju jalannya Allah, menuju jalan fisabilillah, menuju cinta kepada Rasul, menuju cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, ini yang akan menjadi temanmu besok di akhirat. Sallallahu Nabi Muhammad. Persiapkan duite, duite persiapno, aja sing ilang, aja sing kuluk-kuluk, aja sing cewili, sing gedhi. Siap ya? Panitia sedaya siap ya? Yuk karo bersolawat bersama. Salli wa sallim daiman. Dan salli. Yuk puter, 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 semua puter. Yeah.
Alhamdulillah, kula mireng selama niki nembe niki pembukaan pengaosan ngriki. Nggih. Alhamdulillah penginane berarti prei terus nggih. Pengajian prei sekolahan, prei wong mantu, wong kelahiran. Malah metang-meteng terus. Sallallahu alaihi Muhammad ya. Kenapa sih sampean kabeh niki teko tong kene nderek bersolawat? Karena apa? Cinta kalih Kanjeng Nabimu. Sampean dadi tamune Kanjeng Rasul Muhammad. Ya Allah sing ngundang Kanjeng Nabi Muhammad sing dawi Gusti Allah dhewe. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu. Loh, sampean kabeh wong sing iman sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Bu, seandainya sampean pas solawatan, sampean pas manakiban, utawa sampean ngeniki nuwun sewu, berjanjinan nang masjid utawa nang musala terus diparani karo wong modele nuwun sewu terus rasa perjanjian kuwi bet ngah. Apa ngono kuwi kira-kira lanjut apa berhenti? Tenane. Lanjut apa berhenti? Oke, siap alhamdulillah. Nuwun sewu. Kanten milate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki pantes kalau diagung-agungkan. Masyaallah. Kanten ngendikane Gus Yaman niki wau nek anake dhewe masyaallah nganti entek jutaan ketika milate Kanjeng Rasul kok ora gelem melok-melok iki ya terlah. Lu saluran Nabi Muhammad. Masya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Karena saat ini modelnya kata kau, jadi bedkah, jadi kafir, jadi nerokok, jadi musrik, enggak ada betul. Enggak, wong berjanjinan di bedkah, ke. Wong maulid kok, milati Kanjeng Rasul kok di bedkah. Sing ulang tahun niku dah, sing kadang-kadang rodok-rodok bedkah. Nuwun sewu, jenengan ulang tahunnya anaknya, ora sah niru budayane kaya wong liya Islam. Gayane nggowo lincip barang niku. Gayane dikek lincip kaya santer kelas. Wah, masyaallah disumeti lilin karo roti gumedhi. Disumeti bareng wis liline disumet mati kok tambangane malah panjang umurnya, panjang umurnya, panjang. Lak kebalik to niku. Wong mati kok malah panjang umurnya. Cetem happy birthday tuyul. Happy birthday tuyul. Anak itu tuyul-tuyul nomor. Salam Nabi Muhammad. Ini suasananya sangat istimewa sekali. Apa ini ada? Apa ya, ya. Salam Nabi Muhammad. Sampai sekabat teko kene niki karena kenapa? Perlu mensyukuri milate Kanjeng Nabi sebab napa tanpa ada nur Kanjeng Nabi Muhammad ora ono niki buti desa mriki desa pundi niki Bulakrejo desa Bulakrejo gak ono ora ono Indonesia ora ono benua ora ono napa-napa laulaka laulaka ya Muhammad ma khalaftu afla saumpama ora krana sliramu ya Muhammad aku ora gawe bumi langit sak isine iki kabeh ya Muhammad. Rasulullah lajeng tanglet dateng Gusti Allah, ya Rob, nek sedaya bumi langit kacipta kangge kula ya Rob, lajeng kula kangge sinten ya Rob? Allah ngendika, ana Muhammad, anta li ya habibi, sliramu ya Muhammad kanggo awak ingsun dhewe, kanggo kekasihku dhewe, sliramu iku ya Muhammad. Nek donya tak gawe kanggo sliramu, sliramu tak gawe kanggo aku, saiki aku genti takon ya Muhammad, aku kanggo sapa ya Muhammad? Aku ingsun Allah kanggo sapa ya Muhammad? Rasulullah terdiam. Lajeng Allah ngendikan, ana liman yusalli alaika ya
Muhammad. Aku iki kanggo wong-wong sing gelem maca selawat ngersane sliramu ya Muhammad. Mulane wong kene wong bulak rejo anakno event besar Maulid Kanjeng Nabi terus sareng-sareng maca berselawat sali Kanjeng Rasul. Niki yakin desa bulak rejo dirahmati kali Gusti Allah menyanjung kesan Rasul Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia semua yang hadir jenengan kabeh sing hadir niki pada hakikatnya angen takarrub, ingin takarrub ilallah, cedak kepengin ayem tentrem donya akhirat mergo ridane Gusti Allah barokae Salawat ayo. Mamah kurang banter gak semangat deh. Sik balenin sik. Semangat sik semangat lho. Aku maca selawat ya koyo sing luwih banter ngono kok. Selawat ayo selawat. Wis angel-angel. Semangat ya. Salawat. Wong Gusti Allah. Salawat ayo. Wong malaikat. RI harga solawat sampai taubat sebelum di NKRI harga mati solawat sampai mati taubat sebelum mati marga do kurang selawat ing akhire uripe ora nikmat gampang kecekur maksiat kok jam loro gelem ngapa ora salat yo ayo salat yo masyaallah ibu bapak ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala ndelok sampean brukut-brukut tapi api niki acara muslimatan luar biasa masyaallah desa Mbulakrejo Ngargosari bersolawat masuk Ngargosari kecamatan nggih. Desa kecamatanipun Sumber Lawang Sragen Jawa Tengah Indonesia. Alhamdulillah masyaallah. Ibu Patayat, Ibu Muslimat sedaya sing dadi prakarsa acarane niki, ya Allah, saya salut kepada jenengan kabeh. Karena wanita Indonesia selama masih dipungkus Patayat dan Muslimat, insya Allah Indonesia aman. Amin Allahumma. Tepuk tangan untuk Patayat Muslimat. Tak terpengaruh dengan modernisasi sing neko-neko. Masya Allah. Masya Allah menutup aurat yang lengkap. Kanten nuwun sewu, akhir-akhir zaman ini yang sak soyor karwan parane rusak teng putih-putih.
Wah, urat itu sudah biasa terbunuh di bagian koto. Alah ya Allah, melengkah-melengkah biasa Pak. Ayo bolu kukus. Masya Allah, saya itu pernah kembali ngaji dalu-dalu di Gunung Sewu. Di sewelip kareh wong wedok, di boncek no numpak motor keng, ngweng ini wih. Kewaget bareng tak pelengak ini kutuan jauhan tit wongnya. Wawakong lu SMS, silet metungul sidik. Akon ngoyak kang sopir, ngoyak kang kepengen roh wongnya kaya apa aku. Oh ya, tenan bareng wis cedak, dibel tindit melengak jebule tuwek. Merongos sisan. Masya Allah. Lewes kaya wis tuwek merongos sisan, kena pakaianmu kaya ngonotom. Babah, alhamdulillah. Bu, sing istiqomah itu berjibab ya. Na omah teng pundi-pundi berjibab menutup aurat niati krana lillahi ta'ala. Amin Allahumma. Masya Allah. Jadi nek sampean brukut api, insya Allah ya selamat atine, ya selamat awake. Dijogo kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Masya Allah. Ibu bapak ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Gandeng kula niki rada kesel. Kita ini ngidang wis ngono wae ya Gus ya. Ngoten sing penting selawatan ruame ngono ya. Heeh, lah rasa suwe-suwe nang aku. Paket aku masyaallah. Ya kulinane ngono aku ora ana ngono kok malah dilekke. Heeh, ya Allah ya Rabbim. Apa mbae ngantek ucul susure. Ya Allah. Ibu bapak ikat timbul mulyakan dening Allah Subhanahu wa taala. Jenengan kabeh diniati sing apik. Karena napa? Wanita jadi tiangnya ne masyaallah. Dadi tiangnya negara. Nek wong lanang namung tiang jaler, tapi nek wong wedok tiang negara. Ya Allah luar biasa. Modernisasi yang melanda dunia menjadi masalah. Ternyata masih banyak yang salah menafsirkannya. Di dalam berkiprah modern dicerna bagai kebebasan. Bebas lepas tanpa adanya batasan. Kumpul kebo bukan modern, tapi suatu kemesuman. Mabuk-mabuk bukan modern, tapi suatu kemungkaran. Katanya takut dikatakan ketinggalan zaman. So ikut-ikutan, saringlah dulu apa yang datangnya dari barat. Jangan asal telan, ambil yang baik dan campakkanlah buruknya. Ambil isi dan campakkanlah kulitnya. Ngelak. Salam Nabi Muhammad. Walah tenan aku Gus Iwa. Biasa nih kono kopi, kono kono aku. Salam Nabi Muhammad. Ya Allah. Iya iya. Oh ngoten. Jenengan asli mriki nggih. Oh ketara lemu alhamdulillah. Alhamdulillah. Sing penting sehat nggih Bu nggih. Heeh, alhamdulillah. Engko meteng nah. Alhamdulillah masya Allah. Jan iso kaya seduluran karo wong kene niki luar biasa masya Allah. Zaman sekarang banyak wanita berhias diri bagai telanjang. Dengan senang hati pamerkan badan, katanya itu oh sudah biasa, katanya itu oh sudah biasa. Shallallahu ala Taha ya bani. Yeah.
على نبي محمد memakai jilbab rapi sopan dan beradab, dan ini perintah Tuhan dipersoalkan. Pakaian mini yang kan mengundang birahi dan aizo ya Allah mulane to ya po gua kok ngrasan celedet celedot. Kiai ingat nama yang blolah blolah jajale masyaallah ya Allah ditutupi sing rapet nggih Bu nggih. Ciri khas wong Fatayat muslimat ya, saya yakin maso derekno Mbah Hasyim Asy'ari insyaallah selalu rapi dalam berpakaian, dalam santunnya berbicara dan adab semuanya. Shalawat Nabi Muhammad. Mulane ciri Fatayat muslimat umpama kereng karo bojo katapi kesetiaanmu tetap masih ada. Wong itu kereng wis lumayan rono-rono meh rata. Nggih, tapi kereng mojo tenanan aja kebacut-bacut nganti wong lagi teko mok kon balik lunga niku aja. Nuwun sewu. Wong lanang kula lagi ape teko muleh niku wis jebobrat jebablut. Niku aja wong Fatayat muslimat kok. Ana wong lanang bojo pe teko kok jebablut ini alise tepuk karo ngene metuntung nang tengah iki. Karo melerak-melerok mripate lambute dawul-dawul ya Allah. Bloboke metuntung ngono keringete ambune remason tok. Nggawa daster bolong kenceng silit, Mas. Wong lanang teko muleh barang lapo ngono iki. Wong lanang muneni ngono kuwi terus dlolap, dlolap. Mbok gagah gedhe dhuwur wong lanang lho, brengose ya kuwandel nang warung buantah ki menangan tekan omah sentak sing wedok ngono terus, "Iya, Beb." Ana model ngono kuwi ya. Allah terus ora wani bomah cekelan pracik ngono kuwi ngelus-ngelus pracik karo ngudara sing ngelus-ngelus dada atiku rasane lara nyawang bojo rupane kaya buta wong lanang disia-sia lagi teko kon lunga apa njaluk diijol. Hati-hati ya Bu ya. Wes Pak, ora entuk kaya ora apa-apa, mulai, to mulih, nene nek kesel. Aja terus mulih bareng lah po ngono. Polanang terus kelular, peluru kok kethek ketulup. Lola, ya Allah, mesake nek iso Bu, kasih senyum yang terindah. Meskipun ora patek kaya lah sing penting bojone utuh, mulih, alhamdulillah, ijeh selamat, alhamdulillah. Inilah syukur kok nggawa kaya ora nggawa kaya tetep dikasih senyum yang terindah. Wedakan tipis-tipis ngono lho Bu. Ya Allah, yo lipenan kok lipentek golek jati nom. Lelet-leletke alhamdulillah. Inilah kasih yang terindah masyaallah. Monggo Mas, masyaallah. Monggo kopine Mas urung ana kok, Nduk. Ya Allah. Tawani madang. Monggo Mas nek dahar. Mau tawa dengan penuh seneng loh, wong lanang jane ngeleh neng gak kerasa ngeleh, mergo seneng iku mau ucul kabeh, rasa kesel, alhamdulillah. Seneng wong lanang iki nek iso tawani pijet Bu ya, tawani pijet, engko ra seneng. Sampean kudu percaya Bu nggih, kalih kula, sampean kudu percaya, kula iki ya wong lanang, nggih. Nggih, kula wis suwe dadi wong lanang Bu, sampean kudu percaya. Nggih. Nuwun sewu. Nek mijeti bojo, tawa ngoten iku tawa monggo Pak tak pijeti wong lanang terus glosor ngono. Nuwun sewu. Nek mijeti bojo Bu ya, sing rata, sing dekok-dekil kuwabeh wis sing rata kabeh. Kranten ngeten, nggih Pak nggih nuwun sewu. Pijete bojo kadang gak pati krasa Pak, tapi mareni. Nggih, pengalaman survei membuktikan kula nggih ngoten kok, nggih. Ora pati krasa tapi iso mareni kok alhamdulillah. Kranten pijete bojo iki iso nyilikno barang sing gedhe, iso gedhekno barang sing cilik. Guyumu kok piye to niki? Sik to. Iki guyumu. Nuwun sewu wong lanang iki janjane kepengin nesu tenanan gara-gara tamu pijet iku lho. Dadi nesu iki cilik, sing gedhe dadi
cilik, ana sing cilik dadi gedhe napa maune jane ape dikeki 50.000 gara-gara mok servis sing masyaallah alhamdulillah sing metu Soekarno Hatta alhamdulillah ya Allah zazaza. Masya Allah, pewicet sing ngerawat ana ya Allah. Berarti iso ndadekno modot ngguyune. Alhamdulillah, modot semangate bojomu entek kerja. Alhamdulillah. Insyaallah istiqomah selawat Ibu nggih. Dimanapun tempat nek sampean ketoke menjangkau sampean dugi tapi bismillah dalam perjalanan arek-arek nombareng iki nun saya Ibu di dalam perjalanan tampakkan bahwa kau seorang pesolawat rapi bersolawat rapi untuk numpak sepeda motor rapi sing apik oh, jangan sampai kita tonjolkan sing ketok sing budaya-budaya yang tidak apik sing apik masyaallah terus duduk yang rapi begini saya tadi termat senyuh ternyuh saya itu saban do duduk rapi pinarak sing apik ora entuk apa-apa tapi atine senengen dibalut dengan asma Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang kene cukup sampean pinarak nang gone lesehan ngeten iki ya Allah nang gone lasar nun sewu mengene tekan omah cewek nggih gatel nggih masyaallah ya Allah insyaallah barokah amin Allahumma wis mboten sah suwe-suwe nuwun sewu sing penting nuwun sewu nanti kalau mahalul qiyam sedaya mawon nggih sing nembe lagi rodok repot sempatkan untuk khusyuk tadzaruk bahwa kita di sini adalah dadi tamune Kanjeng Rasul di mana saat-saat mahalul qiyam resapi rasakan dan betul-betul sampean rasakno tekan relung hati sing paling jero alunan-alunan solawat sing dilantunkan bocah-bocah kakang mas kang mas saking gandrung nabi niki rasakan betul niku iso nyentok-nyentok jeroning dada bila nanti sampai terbawa arus perasaan hatimu seolah-olah kau betul-betul butuh pertolongan Rasulullah sampai di situ maka kadang-kadang tak terasa menetes air matamu ikut ono tondo-tondo ono nyambungi rasa solawat atimu ono mahabbah neng Kanjeng ojo karo dolanan sing kusuk sing tadaruk sing kusuk sing anteng sing meneng bismillah sing gawe wangi-wanginan dipakai wangi-wangine menyambut kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi Muhammad berdiri yang rapi ora usah sesak-sesakan tetap dongone semula ora usah mendekat ini enggak usah tetap di tempat semula berdiri sing apik sing khusuk tadaruk insyaallah barokah sedayanipun sallallahu alaihi Nabi Muhammad sekian dari saya mohon maaf atas segala kesalahan waktu mahalul qiyam cukup enggak usah bersak-sakan di tempatnya masing-masing nggih okay?